Rumah kula terus digonceng Mas Arju ngoten wae. Nggih, langsung mawon niki kula wakil nggih nitip lagu Lestari nggih. Dumateng niki Nggih, nuwun. siap. Mang milih ingkang pundi, Mbak? Nah, nggih nek ninggali kudune yo Nggih, sampun nggih. saking kula kirang langkung nyuwun pangapunten, mugi-mugi sedaya saged bungah dalu punika saged barokah kagem sedaya mawon ingkang nyengkuyung acara wonten ing dalu punika nggih. Saking kula kirang langkung nyuwun pangapunten sepindah malih Mas Regowo, Nggih. Mas Dalam Pramuka matur suwun rawuhipun mugi-mugi mboten kapok nggih. Amin Amin ya nggih. rabbal alamin nggih. Kirang langkung nyuwun pangapunten, akhiron wallahul muwaffiq ila Nggih. aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak menawi Mas Latif, Mbak menawi nedhe ngendikan monggo. Nggih, mangke saderengipun nika Langkang Lestari diteruske Bidang Sari. Oh, Lagu nggih. wajibipun. Nggih. Ingkang nembang panjenengan piyambak nggih, Pak? Bawa nggih. Pak Cite Pak Wong niku. Oh, nggih. Mbah, niki bawa niki Murtoko, Mas Dimas. Bawane napa, Pak? Mbak Tun, bawan Mbak Tun. Bidang Sari Mbak Tun. Nggih, monggo Bu Tun. Nun sewu Bu Lurah. Kula celak Paranggono niki. Nggih, kemarang nyuwun izin nggih Bu Lurah. Sekedap kemawon ngampil Bapak RY. Iya, Bu. Suarane apik, burung. Butun kuwi sinden 3 jaman. Maksudnya 3 jam terus leren. Kudu boten wiwit jaman kapan nggih Bu nyinden? Kula wiwit pas 3 SD tahun Pun nyindeni sinten mawon? Pun nyindeni sinten? riyen nyindeni wiren wayang wong. Oh, nggih. Oke, nggih, betul betul betul. Nggih, lan iki nggih dalange wong lair butun wis nyinden suwe wis nggih. Lan uga kanca-kancane butun para niyaga iki ya wis akeh sing murut kasedan jati. Zamane Pak Warsito niku. Pak Warsito nggih. Lan bengi iki adewe ya kelangan seniman ulung, seniman handal Kabupaten Ngawi kok, Nduk. Sapa? Pengendang elok, pengendang hebat Kabupaten Ngawi yaiku Mbah Digol utawa Pak Saidin iki katemben ditimbali dening pangeran. Ning kono ya ngendangi Mbah Tukul gitu. Iki kelangan seniman handal wi pengendang awake dhewe mbiyen. Awake dhewe pertama ndalang iku sing ngendangi ya Mbah Digol. Oh, isih eling isih ana ing kabupaten nalika taun 2013 biyen dienekke penjaringan dalang bocah yaiku lomba dalang bocah sing ngendangi iki Mbah Digol kabeh racah. Lah iki Mas Arya iki urung enek urung. Mas Arya iki sik SD nggo. Terus awake dhewe iki ya isih cilik sik SD. Bare anake dhewe iki dadi dalang payu kabeh kaya to awake dhewe, terus Mas Dimas, terus uga Mas Gilang, Mas Fahri, Mas Bintang kabeh iki mbiyen melu lomba. Rata-rata sing ngendangi ya Mbah Digol kuwi. Mula nduk iki sedelok wae njaluk nglonggar wektune kanggo